Merdeka Mas Gareng. Iya. Merdeka le. Merdeka Gong. Merdeka truk. Yan. Masih bersama warga masyarakat Oning Kemaduh. Mbaron wewengkon Nganjuk. Wah, mepet Kertosono. Heeh. Wis kemput ya truk Nganjuk, insyaallah wis. Sesuk awake dhewe ora mulih nyang Solo, bablas menyang kota Nganjuk mapan ana keramat. Oh, ngono to, Tru? Iya. Dadi ora dadak wirawiri ngetan ngulon iki wis dicepaki karo panitia. Bahwasanya kanca-kanca duwe jolara sesuk-esuk wis dicepaki papan panggonan kanggo istirahat. Oh iya, heeh. Mula matur sembah nuwun. Oh iya, heeh. Lan uga masih bersama kanca-kanca kru BBS TV kelawan Bayu TV sing mapan ana Nganjuk sing tidak akan jenuh dan selalu menyiarkan magelaran wayang kulit. Ngono ya, Tru? Iya. Ya moga-moga selalu jaya di udara, jaya di angkasa BBS TV dan Bayu TV ingkang tansah nguri-nguri budaya Jawa lumantar siaran langsung uga lumantar siaran tunda. Waduh, hebat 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 hebat. Uga matur sembah nuwun truk karo kanca-kanca DKC Dwija Kangko Fan Club sing wis kemarin rawuh ana ing kene sing main ndek nyeng wayang utamane dalange awake dhewe. Oh iya, ora lali para kepenggemar-penggemar budaya utamane wayang kulit sing isih kepareng lenggah, Truk. Iya, wungon ana ing daleme Bapak Kepala Desa Pak Agung Supriyadi. Oh iya, agenda pendak tahun, agenda pendak tahun. Iya. Ana pamundhut pirang-pirang. Edah, jan nyuwun pangapunten dereng sempat kewaca. Nah, iki. Pak wacane sik coba sugeng dalu Mas Petruk nggih saking Pak Bowo Bayu TV
Ucapan terima kasih kemawon ngagem pemerintah juga masyarakat Desa Kemaduh. Baron untuk kepercayaan kepada Bayu TV. Ugi sugeng Amir Sani kagem Pak Petruk dan Duo Jo. Selamat bertugas, sukses selalu, matur sembah nuwun. Kembangi manut mawon. Ah, iki uga ana Pak Mundut. Halo Pak Kangko, aku pun. Halo. Sih semangat. Halo Mbak Deni, aku pun. Halo. Wah. Wijane iki sinden apa tukang ngunggahke wedi. Waduh. Sing rada serik atiku lek Deni dilokne unta iki lho, Truk. Lah iya. Unta kok cendek. Nah iya. Unta kecentet kok. Lah iya. Mereka saking Zipak Pratama bakul tahu petis ngarep SMK Tanjung Anom nyuwun gending sayang dua. Salam damel Wildan Febrian bos bebek sugeng mereksani lan mirengaken nggih matur suwun. Enak sing SMS sugeng talu saking PDKT Pandemen Dwijo Kangko Tanjung Anom nggih sembah nuwun. Nyuwun gending samping gunung kalian memanik gending menika kula kentunaken dateng Van Berat utawi klub Dwijo Kangko lan Dwijo Laras ing pundi kemawon sugeng rawuh wonten ing Kemaduh Baron nggih. Ya isih Truk isih. Nggih kula Arsyad saking Warujaya nyuwun gending sayang dua nggih matur sembah nuwun. Sing dalu Pak Kangko nembe dugi mantuk jaran niki Pak. Sopo Nanang Situnanetra. Wah, tidak mau ketinggalan. Aduh. Syukur. Nggih. Wilujeng enjing Mas Kangko, Mbah Bandi, Jegrek Lengkong derek akan kemawon. Matur sembah nuwun. Aduh. Wis, pokoke nganjuk iki tenan, Truk. Wis, Le. Tresno kalau naik duit tenanan. Apa iya? Iya. Sasi iki wis ping pira ning Nganjuk? Heeh. Sesuk ning Kota Nganjuk ning Kramat. Heeh. Tanggal 11 iki ning nggon ngetos Blongko ngetos Nganjuk. Weh, yo. Urung tanggal 13 ning Malang Sari Tanjung Anom. Nganjuk meneh. Oh iya. Kok Tanjung Anom 14 e 12 nang ngrengket Sukomoro. Nganjuk meneh. Sing nukokne barang-barang awake dhewe iki wong Nganjuk paling akeh. Oh, mulo sembah nuwun. Urung sok Agustus ning nggon Luceret ya lah wis jan tempel dan lain sebagainya. Ayo. Kanca-kanca duwe tembang utawa gending anyar, Truk. Oh, ngono. Heeh. Apa? Pancasila. Biyen wis natyasa lagu sing wayah marga masyarakat Nganjuk wis do mudeng ya kuwi. Empat pilar kebangsaan wekasane perangane empat pilar kuwi digawe lagu karo kanca-kanca judule Bhinneka Tunggal Ika wis katur nggih mben iki lagek sepisan metu ana ing pagelaran nalika tanggal 29 Juni. 29 Juni heeh nalika dalam rangka rangkaian acara menyambut hari lahirnya Pancasila. Awake dhewe ditimbali dening Bapak Cahya Kumala Menteri Dalam Negeri Republik Indonesia. Wayangan ana ing Tugu Proklamasi, lagu iki lair ana Jakarta. Wah, elok laire ning Jakarta, Truk. Heeh. Lagune Pancasila. Sing nulis lagu sing ngasta rebab karo Gong Beri sing kasur iki barber lho. Ambak deteke mung semeter kotor utake jan cerdas tenan. Lah iya. Ki laire ning Jakarta. Nek sing anu kae apa? Bhinneka Tunggal Ika kae laire ning Malang, ana ing kota nalika ditimbali Kapolresta Kota Malang kae laire ning ngono. Wah, iki laire ning Jakarta. Yo. Nek enek gesae nyuwun pangapura mergo iki lagu iki rada angel instrumene. Mula kanca-kanca kudu konsentrasi. Saurunge Mas Jok Lidik munggah diaturke lagu Pancasila. Ana bawane, Mas. Ana bawane. Sing gawe bawa aku.
sing gawe bawa aku jumbuh lawan suwasana menyambut utawa dalam rangkaian acara lahirnya Pancasila. Ya Mas Bowo, diaturke Mas. Pancasila lambang negara Indonesia. Ya, ya. Pancasila dasar projo jebul kok ya iso gawe tembang. Halah ngulon sukone iki anggar niru liyane lak ya pas. Mau kereneng negeri Pancasila dasar projo minangka dadi paugerane negara utawa negara. Silane cacah ana pira Mas? Silane kang cacah 5. Ada 5 sila yang wajib kita jiwai dan kita tindakan. Nek di wantahne sesuai dengan Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Nek di padak ni ngono, wi ulon sukone neng tembang ora pas. Mulo tak jawab nih. Wow, dijawab nih. Yang pertama utawa yang kesatu napa Mas? Kang sinambah mung sawiji ketuhanan yang Maha Esa, tegese Tuhan hanya satu yang disembah oleh warga negara Indonesia. Arep ngerasa agama apa monggo, sing penting sing disembah yo mung siji, ora kena agamane loro terus nyembah iki ndak boleh. Oh ya. Kamanungsan kang adil sing angka loro kemanusiaan yang adil dan beradab. Yang ketiga napa Mas? Nuswentoro terus bersatu persatuan Indonesia. Yang keempat musyawarah mufakat. Lek ku gawe karo petan terus. Oh ngono. Ngopo? Ah, ketularan tumo anakku wedok e. Lah iya. Eh petani bojoku karo ngorak-ngorek dadi tembang. Nah. Yang kelima adile tansah sumande. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ya, ndonga piye Mas? Indonesia tansah hanjayeng bawono. Iki porose nggon beduk. Nek nganti beduke meleset, liyane ya melu meleset. Iki kudu konsentrasi. Sawetara sing beduk aja nyawang wiwik sik. Konsentrasi. Jomong kedelan lho kok. Turu wisan wis dikeki antimo. Ya, dadi konsentrasi bagian beduk uga bagian balungan dan semuanya. Iki lagune rada angel. Wis tak penging karo sing gawe. Mbok introne diganti to mut-mut. Wis ora iso lek nyauri. Aduh. Malah getak lah ya. Ya, coba Pancasila lambang negara. Yuk, dados.